Pakuwon datang sagolo ing lampah terik mangindo solo kungsuling banyak musindo nggih atmajaning Prabu Sayo Ati yan wiso
Antik pengantin ini. Punggir senang, kurus mirang-mirang, Aryo Suma nosku mohani jama nyamping langsung kane poni. Loro marani kunti aku ratrimo yo pun kakang bisa ngrasakake sepiro muruping dadamu tumrap perkara kang tumpuk marang bibi kunti mung yayi mbok menawa kurang prayoga lamun wektu iki jeneng sira mangurah angrangsang marang apa kang dadi pakartining Kurawa lan Patih Sengkuni bakal ana titi wancine Werkudara. Wah, yo wadon entos titi wancine suman kudu apa tak apa-apake kudu trimo bakal kelakon apa sing dadi pengajapmu Sena. Aja sumelah, wis kudu sabar lan prayogakno anggonmu ngadepake kakangku. Yo. Jeng Koko Prabu, kados pundi yai? Sewu lepat di Agung Samudra pangarsane Jeng Koko Prabu. Awet sedaya lelampahan menika. Lelampahan ingkang sinandhang para kadang-kadang Pandhawa kaliyan Ibu Kunti. Kula ngakeni kalepatan kula. Kula nglenggana menawi Kunto Dewa menika lepat. Boten pitaya kaliyan Paduka Jeng Koko Prabu. Arep cecer wong tuwa minangka pembarepe Pandhawa. Ini orang pesan yang tinggi perkara uskulah kali aku ganti tindak di Kurawa tundanya mengrekasa ke Pandhawa apa yang nalat ono saresian sak pengain tegal pun sretro utun nembok pikir orang lakon saku Werkudara rasa akeh-akeh anggonmu nuturi kakangmu amarga yayine wis lenggono. Ya aku ngerti yen kowe mau wis menggak marang kekarepane mung wong gandeng kabeh wis dumadi sabar saka sawetara saben-saben ana perkara mesti nentek kandhane nggono. Werkudara. Nggih. Tau pomo golek ilupute. Mbok menawa pun kakang pribadi uga luput. Amarga lekasing Nyai Prabu Puntadewa mau ora sak wutuhe kleru. Awit apa? Wis mestine lamun Nyai Prabu Puntadewa ngelakoni bab kuwi mau amarga jejering satriya kudu sagup langkang andangu marang sira sakadang mau dudu wong liyan kebrayat ngomongake sedulurmu Kurawa
ya senajan kedadian ing samengko ora luput saka panggraitaning pun kakang ing umi. Mong saapi-api ing titah kuwi aja gusa-gusulan kemrungsung. Anggone nitik kuwi bener apa luput. Lah kegandengan iki mawus dumadi kalakone pancen Kurawa wis mangampal maka ping anggone gawe kasang sayang. Mung yen durung dilakoni ra kok padha ora ngertine. Yayi. Kabeh mau mung dadi pitutur tumraping Siadi sakadang. Kena ngelakoni lan nindakake samubarang kang katone kuwi bener lan becik. Mung siji kang kudu padha dieling-eling tansah kudu nengenake ing kawaspadan. Ora ngono. Wah, info sing paring ora ngular jeneng manut. Ngono. Yang sing kondo aku kowe manut. Ah, yo. Kok nek aku lek kondo kleru piye? Kono. Aduh aku. Abote melu bareng kowe iki. Nek ono benere ono lupute kok dadi isro. Iye. Yai Prabu Kuntadewa. Lho ninggi jengkol kok Prabu. Sampun ngantos paduka angundamana anutuh diri. Ngeling lampun lampaning keng sampun dumados menika sampun boten saged kaambalan dene benjangipun sami mengenaken kawas padang awit lelampahan ingkang dereng dumados menika lelampaning keng sabenah titah boten saged angawuhi sapa anitik. Yai Prabu lan kadang-kadang para Pandhawa miwah paduka bibi kunti nalika. Prabu. Sareng ning samudayanipun sami anggana lan ing mangke sampun manggih Rahayu. Suami kula dhekaken memangun manah Rahayu. Rahayu ingkang sami mangun atas kawasan. Thank you.